blok-blok itu ceklek tenane. Aku ki lali. Lali-lali nyaur. Sik tak ceke sik. Ya iya, Kak. Yo dadi ngeteke. Lho goblok tenane iki lho. Lho. Kuwi lho iki lho. Kok pisan lho. Ning semen wae aku ora mungkin gagal otak. Lah iki jero rene ngutekke dadi tenan wae nyontekno nyo. Wis tuwa kan aku mesti kecak-kecak. Yo nganggo blok-blok kan blok-blok delok kok tengen. Wis tuwa mah tak kepong iki teh. Aku kurang seru kok nang kene ngarep. Lah ana kok tak jukono linggis yo no. Biarlah ngene iki tak iki wae tengen. Dikawake koyo ngene. Cek ngono. Meneh ora aku ketemu. Ha iya. Yo ora aku. Dalam.